Lek walu ya. Ngopo? Lek walu ya, aja le. Nek mau kayak aku wae. Lah iki lara ubruk sewaktu ya. Aku lek kesempatan nih, arek bocah barang ora dak isin. Lah ngopo to? Lah yo ngene nang omah. Aku ming nek. Lah, mak genduk. Napa, Mbak? Ya, ngawur lho. Kena ager-ager mesti. Sebrono ora. Sepuh le nyolot rasa dur-dur. Weh, tuwa iki nek kambil ngono malah kentrose gedhe kok. nek sampean gedhe. Lah aku kudu kambil ya ora ditekno. Duwe ding. Aku ngerti kok. Aja mau ngomong. Ya aku ngerti lho, Lek. Aja diomongke wong-wong gak dijaluk. Wah, prandek punek. Isa ora. Mbok aja kaya ngono. Lah iki kembange ngono kuwi kok kanca-kancake. Mengin-mengin. Mengin-mengini. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mengiki sewanane ngelalatan pengkol ngelipar kene, Dik. Iya, Mas. Alhamdulillah mengiki ning atase ya malam takbir awake dhewe wayangan. Iya. Mergo jaman semono kuwi ya wis dirancang tenan iki supayane ora nabrak malam takbir ning delalah saka pemerintah setempat ki salat itu dijoke dadi sesuk.
sing sebagian gini lho, ya sing lingkungan gini tadi tanggal 27 iki ditetepke sebagai malam takbir. Ya ora apa-apa, ya matur nuwun ya. Engko awake dhewe ya ngumandangi takbir luwe dhisik sakurunge minangkani pamundutan. Heeh. Ya mengko iki ya karo dikancane Mbah Waloyo karo Mbok Suhin. Ya ben supaya ya sisan nderek ngregengke pagelaran bengi iki. Ya langsung meh Mas iki bengi iki ujupe apa? Yoki mengiki ujube yoki tasakuran pernikahan di penjani pun Mbak Sulis Setiawati putri Bapak Tukijan kalian Ibu Sukinem geng di dalam wonten ing wangun wungu rejo RT 5 RW 3 Bengkol Ngelipar Gunung Kidul kalian jadi pun Mas Yosi Kunarto jeniki. Oje Mas Yosi Kunarto putra Bapak Muhammad Khalil almarhum. Kalian Ibu Ngatmiyati Gang Pidalem wonten ing Purwodadi RT 01 RW 01 Margayasa Pati Jawa Tengah. Waduh, ya aduh. Mulane awake dhewe mengiki yo. Wis kelakon ngadani yo ki ujube yo kita sakuran pernikahan karo ngeluari ujar utawa nadaran ya misalnya Bapak Tukijan Rikolo Semono pengen di paringi putra putri ngono ya kasan mijil misalnya pun Mbak Sulis Setiawati menika kepengen diwenehi anak wedok terus nek kelakon diparingi anak wedok arep nanggap wayangan ora ngono ya lakone Petruk Rabi wong ngono Mas ya. Moga ujube kepengin nek dinei anak wedok arep ngundang Petruk ora ngono ya. Mulane alhamdulillah bengi iki wis kalaksanan ya melu seneng melu bombong. Muga-muga panjenengane keluarga Bapak Tukijan ora motangake tur ya Gusti ora kepotangan. Amin. Ya wis kelakon bengi iki ya. Iya. Panjen ya sing disuwun ngono. Iki jenane Mbak Sulis Setiawati karo Mas Yosi Kunarto iki wis kelakon jauh nalikane dino Minggu tanggal 20 Juni 2023 wingi mapan ana ing Wungu Rejo RT 5 RW 3 Bengkol Ngelipar Gunung Kidul. Wo ngono ya resepsine ya wis dilakoni tanggal 20 wingi iya jam 10 ngasih rampung. Iki tampa tamune Senin tekan Selasa tanggal 26 tekan 27. Dadi ludhang iki dina iki mau. Ora ngono ya. Hiburane sik wingi campursari Purbolaras. Ngono ya. Terus hiburane sing saiki ya wayangan awake dhewe iki. Ora ngono ya. Ngaturke panuwun sartane nderek pangayubagya panjenenganipun Mbak Sulis Setiawati telasan Kang Garbo. Keluarga Bapak Tukijan kalian Ibu Sukinem mugi-mugi ingkang anggipun sampun kelampahan dhawuhaken ingkang putra mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Langgeng selawas sing gesang tekan sak bubuting jaman lan sak bubuting yuswa. Iya. Lan ya muga-muga ingkang pinaringan putra utawa golek kencane ingkang bisa tata jalma wekasan Bapak Tukijan, Bapak Tukijan lan Ibu Sukinem iso momong putu ya iso enggal momong kelawan bayahe. Iya ngono ya. Melu seneng. Atase bengi iki bengi sing pancen kebak keberkahan. Iya ngono Mas ya. Malam takbir iki ngendi-endi padha takbiran tekan esuk nganti tekaning ku salat Idul Adha. Iya. Engko ya salat kowe ya salat mesti umat Islam ki kudu nindakake salat. Mbok kuwi salat Idul Adha, mbok kuwi salat wajib kuwi pancen kudu. Ya. Nek lumune salat apa salat kaya Idul Adha, Idul Fitri ngono kuwi tempune sunah. Ning dianjurke supayane kabeh umat muslim, umat Islam ana ing donya iki supayane nalikane wancine salat Id, mbok salat Idul Fitri, Idul Adha kudu teko dianjurke ngono. Ya. Piyayi putri sing berhalangan mi ya dikon teko dikon hadir ana ing salat Id sinaosa ora melu nglaksanake salat ya ngono ya
Ning yo di Ngapura aku sesuk ratus. Lah ngopo kok nang aku ki nek bar mayang ki ora wani gek sing jenenge adus. Luweh-luweh kok banyu anget, banyu anyep kuwi adusku. Aku nek banyu anget malah ora jodho. Mulane aku ora wani, mergane yo ngefeke ning jantung ku ndek enak. Ndrodhok kademen malah ora prayoga. Iya, iya. Mulane kuwi nek betah adem kuwi ora apa-apa. Nek ora betah adem kena adem sithik terus ungkris-ungkrisen yo aja. Mulane ya kudu dijogo tenan kesehatan ki Mas, kudu jogo tenan. Luwe-luwe iki, bulan Juli sak teruse iki awake dhewe akeh. Mancal awake dhewe ditimbali nang ngendi-ngendi. Iya, ya pancen kudu dijogo tenan. Ya. Kuwi sinden iki wis sembuh ki engko nyewara apa ora sindene. Sedura juntek suarane. Ya ora apa-apa, ya. Matur nuwun nderek bingah. Iya, Mas. Iki yo ngaturke panuwun kanggo para keamanan parkir sing ana kok karo sing dikoordinir jeneng Bumdes Berkah Makmur Kalurahan Pengkol. Wur ya ya. Direkture penjarane Pak Mudri Susilo. Ya, iki melayani dekorasi hajatan modal hajatan oleh sebrak dana saka Bumdes. Ora ngono ya. Nek nyebrak ya dibalekno ya balekke lah. Aja kaya sing nyaron mengko iket saiki randang balekno. Mengko aku arep tuku prodo e ya ora apa-apa. Ora apa-apa, iso ra ya balekke ya. Iki ya turut mengundang segenap keluarga Wirsuyut dan segenap keluarga Pawiro Wagirah. Matur nuwun sedaya pun kelampah kanthi sae karek awake dhewe mbengiki mono suka ana ing daleme Bapak Tukijan lan Ibu Sukinem. Ya langsung wae iki diaturi munggah panggung. Ya engko sik ya sawurunge awake dhewe sapa-sapa kanggo para kabeh penonton YouTube iki mbengiki Bapak Kapolsek Ngelipar karo bapak kamanan rawuh. Ya bapak lurah Pengkol ya rawuh. Ya warga Wungurjo Pengkol Ngelipar nggih sugeng dalu sedayanipun sugeng midhangetaken. Boye kalian pamirsa YouTube iki alhamdulillah ya rada akeh sing nonton. Akeh apa penontone ora ana sinyal nggon aku ya engko tak deloki pirang ewu. Ya karo sapa-sapa salam-salam kanggo sederek-sederek sedulur-sedulur Mas Daga Lovers ning endi wae mapane. Ya warga ngunut jero legi sing padha mengiki ora padha nubar sebab takbiran. Ya ora apa-apa Mas. Ya biasane yo kek dong gelar kelosong gelar TV gede ning yo gandeng mengiki malam takbir yo padha takbiran ning masjid. Ya aku jane kok pengen mangkat takbiran ning wayangan. Ya ora apa-apa karang kuwi kewajiban. Ya ora apa-apa. Matur nuwun. Nggawa kaos ora iki mbek. Nggawa kaos. Iki kanca-kanca streaming ya nggawa stok kaos sing ngersake iso sambutan langsung ana ing nggon stan kono kae mburi kelir, ning mburi kelir regane ya kaya wis biasane lah. 80 sing dawa sing cendhek ya 75. Iki wis rega pas. Kala mangsa ya ana sing kenyang. Ya ora apa-apa, ya witekno wis rega pas. Iya. Ya matur nuwun. Diwalik Slendro Mas iki men penjalane Mbah Waloyo munggah panggung di sepote wae. Oh iya. Sepote apa? Sepote ya sing gayeng-gayeng wae Mas. Ya. Apa kaya serampat? Ya serampat ora apa-apa. Ya, ayo Mas. Thank you.
Bet kene ku ampun banget-banget. Asih sok ora payu nggo korban. Apane sing ora payu, Mbah? Jari. Oh, wani, saiki wani, Mbah. Wani, Mbah. Saiki, Mbah. Ayo. Saiki saya wani kae, Bro. Panjen pengendang iki asem tenan. Aduh. Cah cilik aja kok mung suwi. Oh, cah cilik wani ngiki wong kok wis megap-megap kok kendange terus wae. Asem. Meneng wae ora ngopo-ngopo kok. Lah aku ki anggere krungu gamelan obah ya, awakku. Sing obah apane? Wong aku ki krungu diesel muni wae tak jogeti ya, Pak. Aja dipindho-pindho. Apa men wong pancet tugas e ki rak ngendang. Ku nek dipindho ndak kacek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki pas lebaran wayangan. Wayang. Terus terus acarane napa, Mbok? Wayangan. Mas, Masdah, Masdah. Oh, iya. Ngantar Mbok Cange aku. Acarane iki iki ya diwaos iki. Nganti kaya iso maca aku nek gambar cetro nek tulisan iki ra patek cetro. Ya diwaca no arep ora patek cetro. Ikete disambat-sambat. Ikete anyar jumputan. Heran ndelok Mbah, heran ndelok. Gah, mangkedak Mbah. Moh. Mangkedak Mbah. Tak jupuke apa piye? Ora, ora. Sik, sik, sik. Wah, jumputane jumputan cap kok ora apa-apa. Ngawur sori. Lha kok yo ya tenan ngono kok. Tuku iket ki sing larang, soalnya disunggi nek sandal sing murah ra apa-apa wong gur didak-idak. Oh iya, oh ngaten ta. Nggih. Lah nyatane apa mau didak-idak ora entuk? Larang. Nek sing disunggi? Yo larang. Nah, sampeyane menang-menange dhewe ya. Ba iso. Nek blonjo apa-apa golek sing larang. Gitu. Lah ki aku wingi kok jak ning toko nang ndi-ndi kok ora sida kok tukokke. Kaya ngene iki lho Pak ne. Lho, seragame iki warnane tak pilih kaya ngene iki. Wis tak jak mlebu toko pira? Lah mbok 20 wae ana lho. Nah, tak kon milih. Lah gene kok ora kok tukoke? Ndeleki. Ndeleki piye to? Ndeleki sik sing senengi ndi. Lah sesuk nek ndek dhuwit ora usah goleki gek kari nuku. Waduh, nomo pembonceng ke tekan yojo kon gocekan sing kenceng tak-takane tekan ngono ora kok tukoke kuwi. Iki kok mau ndeleki sik kok apa-apa ki nek ora ndeleki. Ora lah duit mungkin sing ora kok kake sapa? Duit apa to? Piye to wong ngabdi nunggu lek duit jarere aku blanja bojo. Wis lho kowe ki dadak trimis wis genah dinae. Ora nek mung kae aku kapan?
Lah nek sesasi wis 70 ki kurang kepiye? Pak ne. Apa-apa ki larang lho saiki ki. Ya ora usah tuku. Apa meneh hari kurban? Kowe iki blanja apa-apa larang lho, Pak ne. Kok nemu blanja tan saya mudun iki piye? Wah, lah ya carane ki sing aku kan duwe semboyan to. Duwe bojo ki sing penting clemer. Lho kurang kepiye to? Kuwi. Didik bojo kok kon nyolong lho. Ora sing aku nyolong sapa? Lah nek clemer ki ngopo? Kae lho sing jupuk ora omong ki apa jenenge? Ya nyolong kuwi mau. Piye ta? Pedo wae ora. Iki acarane mantenan. Lah iya ki Denok Ayu Sulis. Bronjong Setyawati. Oh, Sulis Setyawati. Jalu oh Jalu Putra siwi saking jenengipun Bapak Tukijan Mangun Wungurjo Bengkol. Kalian Bagus Yosi Kunarto. Dalu menika tasakuran. Lah iya kok kaya ngene pitulasan kuwi. Enak daran ngoten lho, Pak ne. Mboten lho. Duk rikala semanten panjenenganipun. Pak Tukijan ki duwe apa pangandikan to ana kuna pokoke nek aku duwe anak wedok sesuk kalapun to didhaup karo priya arep tak tanggapke wayah. Oh, ngoten. Iki mau ya kula entuk apa dawuh kingpo sing dionekke pertama supayane kapure apa pepeling nggo. Oh, okay. Mengke jaman dhisik nalikane jaman perjuangane. Oh, ngoten. Kaya aku iki ya ndek semboyan karo kowe iki. Heeh, aku sesuk ya upamane ndelalai swana anak ro sampean arek ndek nadar apa Pak Ne? Anak-anak apa wong ora ngopo-ngopo kok anak-anak. Eh lha iso wae ta tanpa dikapak-kapake ndek aku iso. Hmm. Lah nek Pak Tukijan ke putrane dadi mantan gaweke kamar. Lah aku karo kowe mah limasan siji men disinggat nganggo slintru gur semene iki. Gek bapakmu mbok turu kene, gek manten anyar turu kene iki. Lah aku yo mancal sarung sep ngono ki ngrupu ki raine mbok. Terus mbokku ki ya tangi karo kudung sarunge ngungak saka nggon slintru lah gur semene. Eh lah dong apa to kok kowe iki kaya ngono iki. Kok dadak ucul sarung barang ki ngopo? Arep lunga ganti celana aku ya. Masa ya ora entuk ya ora. Nggih, wae iki dirawuhi Pak Lurah, Pak Kapolsek. Wah, jan komplit sekali, Pak. Ana Pak Bowo, Pak Pri, Pak Sumarno, Pak Belas. Ya semene kok apal jenenge to. Nggih ya tak senggol mbok menane sing cocok. Nek sing cocok jenenge Bapak Sutarjo. Nggih. Pak Mur. Pak Mur karo jenenge Pak Agus iki Pak Ludes. Apa? Lurah desa iki Ludes singkatane. Lah nek kepala sekolah? Kepasek. Kepasek. Nek kepala desa wis maki kadas. Ya disitake mocok. Nek nek kepala Pok Darwis. Ya yo kuwi Pok Darwis ku singkatan kok bisa. Lah yo disingkat neh. Ya kepok Darwis ngono kok. Yo yo kapok nggih. Niku pun dibaca komplit. Wis komplit. Didongake. Muga-muga manten sarimbit anggenipun ngancik bebrayan enggal tansah tinuntun dateng mergi ingkang sae. Dadi keluarga sing ayam-ayam toto titi tentrem. Jenenge Pak Tukijan. Kuwi ana artine sebab asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh Kinarya senjata paling ampuh kanggo srawung lan wanuh. Apa meneh nek njaluk KTP ning ngarepe Pak Dukuh kudu ngaku sing wutuh nek ora iso dadi kisruh. Oh iya. Asmane Pak Tukijan. Huruf pertama T. T iki temen-temen nggone gula wentah anak mula anake dadi manten sesuk didongake dadi keluarga sing ayem tentrem. T. U. Umume wong tuwa pancen kudu ngragati anak supaya anake iso ayem tentrem. Nggih. Arep kok piye wae ora kena mingkuh. Sebab wis dadi wajibe wong tuwa supaya anak iki sesuk iso dadi wong sing ayem tentrem. Ora mangan terus karo kowe. Ka. Lah kowe mek wis ta? Oh, wis ta? Wis ke i. Oh, i. Ingin selalu membahagiakan keluarga jangan sampai mengecewakan apalagi anak yang baru mlebet nang madyane beberapa anakku dadi keluarga sing ayem tentrem nggih. C.
siji. Jelas. Lah iya nek artine piye? Jelas arep kok piye wae terus wis kelakon to. Wayangan, resepsi. Nah, meng Pak Tukijan mengkari ndedonga muga-muga putrane dadi keluarga sing ayem tentrem. Arep kok piye wae iki tenan. Pak Tukijan ki ora awel ngragati anak supaya anake iso dadi sing ayem tentrem. Nggih. N. Najan kepiye ora lali bersyukur nresani Gusti ngakarya roko supaya anake pinaringan ayem toto titi tentrem. Ora nek mung ndongake liyane kuwi apa ora iso? Timbangane ndongake liyane gek meleset kleru mbok kuwi wae. Tak arane iki arep ana donga liya ngono muga-muga tangkap paringan putra ngono. Nek kuwi bener kowe. Lha iya no. Muga-muga ndang diparingi putra ana sing cok ngendika muga-muga ndang diparingi momongan ki rada ora bener. Oh lah ora bener. Lah mbahku ning omah kuwi wis dadi momongan wis. Lah iya mbahmu ora suwe meneh sesuk gek sapa? Kowe karo aku. Lah momong sapa? Ora ngono ente donga. Nggih. Menika kados pundi Mas Dan? Ha niki wau sing pepeling niki wau. Ha niki kan bengi iki malam takbir, Mbah. Nggih. Ha iki nggo njenengan pimpin sareng-sareng kalih kula kalih Mbok Suhin to takbir sik pisan wae ra awake dhewe iki ya jane to jane kan nek kula iki sing isih takbirane sing sesuke. Ning iki ngurmati sing takbirane bengi iki. Iya to. Dadi aku kudu melu takbiran. Heeh, ya kok. Pokoke nek sing lebarane sesuk saiki guyupe ya saiki takbiran kek sesuk bengi ya takbiran. Heeh, wis ngono wae bebas. Ya sing penting iki guyu rukun. Ayam-ayam toto titi toto. Heeh, anggere ndonga iki ngono wae. Ker takbiran nganggo laras slendro apa lho. Mangga sinten ingkang badhe bawa? Bawa apa? Niku apa pepeling? Jare PPL. Ya iki takbiran sik iki lho. Oh, takbiran rumiyin. Cih, monggo. Engko tak apa disiari terus engko kabeh padha bareng-bareng. Sampeyan dhisik nggih engko tak lancangi, monggo. Wong laku iki. Kok dilancangi kaya wong mlaku wae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Nggih matur nuwun. Muga sesuk le besuke sesuke kok Mbah. Jane le dijokke iki ming salat ite nek mbleh tetep tanggal 29. Oh nggih. Aten. Kowe ya mbleh sapi? Eh? Mbleh apa kowe? Mbleh wedhus. Pamane wedhus ngono kowe. Kowe nek mbleh wedhus milih nggon apa? Milih nggon pupu. Oh ya gur dengklang. Oh dengklang pripun to? Lah nek mbleh wedhus ki ya nggon gulu mongko nggon pupu. Ora tekse bagehane ki pilih nggon pupu no lho. Lah aku ora muni bagehane kok nek kowe. Aku wingi gur entuk kulit ya sampean entuk apa? Ndas. Kayak kulitmu ya tak brongot. Ayo, tak brongot andasmu. Syukur ora. Kok brongot to rapane? Nah, tak lus-lus. Ayo kon. Pasane yo gudek. Oleh wong ora nyakok nemen ditakoni pupu dibrang pupune wedhus lah kok terus ndasmu iki lak ya sirenge. Jare kok ya tak. Kowe nganggo diembele blandas wedhusmu ngono. Lah temen kok gedawan ya Pak. Yo gedawan yo digubetke kok lemu. Ngono e muring. Malu ya, malu ya. Ya di bapani apa dandang gula pepeling. Monggo. Sinten sik ajeng bapa. Eh suarane sing apike mriku. Nggih, busuhin niku. Oh. Kowe. Ada tak nganggo dikibarke barang. Rukun Islam. Suarane. Ora, aku ki rak ya mong nyambut napa niku? Nyambut jile. Nggih, genteni ibu-ibu waranggono wis ngantuk kabeh lho Pak. Suarane bojo kula niku arepan corona arep ora duwe apa-apa kowe tetep sengak. Apik ngono lho.
Eh masak kayak lho wis do ngedur-ngedur. Ora apa-apa. Aku jane yo ngantuk lho Pak ne. Lah iya wis tak kei obat tetes mata kok yo rasane isih celek-celek ngene iki. Lah ngguku aku men ora kowe iki ngantuk. Ono golek lombok abang tugel tet kecerke. Ning wuto bare. Kang lima puniki. Mangapi? Katindakno mring para sasama. Ayo Pak ni. Nyah ini kok yang kono. Asumi, iki lho kon bawa rumasane. Oh, tak kira ngajak nang pasar. Alah. Aja padha ditinggal ke. Iki bengi iki sing nyelentem Prabu kula ana cedhit. Mulane aku cedhak kene wae. Ha iya. Gampang. Kok jagani to? Heeh. Banger kedul ngali. Rekan Islam puniku sahadate kang angka siji suaraku kaya ngene iki kepiye munggo sampean ngono. Weh nek suaramu ki suara tak baidu. Cuma nang ngene lho iki ki jenenge Pak Tuki Jan asmane iki tenan. Ling ragati anak yo ikhlas, monggo tamune yo akeh. Lah aku ki biyen ewuh ki Pak Tuki Jan ki salaman karo tamu ki anggere tamu teko ki medang ngene iki. Bisi ini. Semoga sukses. Oh, langge. Pokoknya lancar nih Pak Tuki Jan. Terus wah tamune kata sangat angger wong medang ngono ki lah aku ki ana tamu. Dipedang ngono ki. Dipedang ngono ki bisi aku. Kepiye? Apa sing 15 juta ki dibalekke. Lah yo kuwi. Aku tak sampean ngragati anak kok ora modal. Ana yang meneh sing teko ngene. Eh sing beras 3 kintal ki gek dianu lho bare. Aku mau telek, telek. Angkaloro iku salat. Aku tak karo nyepake wayang apa njakku nang omah. Dene kangka telu aku mau ngarep nganggo klambireng ora sida. Nang opo? Ora apa-apa. Nang ngembari kuwi aku. Kowe ora apa-apa. Yo adoh. Adoh apa? Cilikane sampean biar opo kaya dalange iki? Kuwi klambine iki yo. Klambine sing diomongke. Lah iya nek pamane nyandang Jawa ni ora bagus e kok ngene iki lek. Kelingan jaman jaman memblendis. Wong bagus ki karah karo wong luwes. Apa yo? Kok aku arep ora bagus kok ora ngungkuli duit luwesku. Lho, sak ngalam donya ki sing paling luwes ki dhuwit. Apa iya? Lho, nggo bayar awan luwes, nggo bayar tengah wengi luwes, tangi turu bayar luwes, bar mangan bayar luwes. Wingi wong nake utang esuk-esuk kok nggo bayar ya luwes. Nggo kerokan ya luwes. Iya. Ramadan nindak noposo. Ayo. Papat zakat ping limo ngibadah haji rukun iya ya mbok morong morong kok piye to terus ke ora diundang kok kon morong rukun Islam sempurna. Mangga ja Pak Umpat. Oh,
Pun sendikane. Heeh, wis dipinangkane iki ya tak karo tak wacane, Mbah. Nggih. Wis saking mak mak saking Pak Mugiyo saking Kalimantan, Kalimantan Tengah, Kalimantan. Nyuwun wuyung, nggih niki nembe nobar transfer 100, Bun. Salam budaya saking Pak Ngadiyo nyuwun triwul Gunung Kidul katur sedaya pamirsa. Streaming wonten ing ngeleri pelayan Gunung Kidul matur sembah nuwun. Iki ana neh. Kowe iki wis mau. Nggih, iki saking Pak Dasya Wedgalih nyuwun riwul Gunung Kidul iki nggih digabung. Warna dan sup, salam sehat dan salam budaya lestari budayaku. Nyuwun caping gunung buat Bapak Kapolsek Ngelipar. Pak Guru Sugirman, Guru Pak Sugirman, oke, okay. Guru Raden Candi 3 tahun 1972 dari saya Pak Tambio, Polda Sulawesi Selatan, Makassar, matur nuwun, nggih. Okay. Dipinangkani, Mbah? Nggih, okay. Derek mawon. Apa CPN GN apa? Oh. Ugi diwul Gunung Kidul. Iki sak derengipun ugi salam-salam. Salam-salam. Menika ingkang mresani wonten dalem. Mas Erik Papilaya, ngunut lor menika nobar sugeng resani, yeah. Kalian saking Taiwan ugi, yeah. Mbak Siska, okay. Kalimantan juga ada ini, okay. Yeah, Mas Basuki, yeah. Sugeng resani. Saudara saya yang di Australia juga yang di Amerika juga di Oras dulur, bukan yang kono kisopo. Sing neng tak aneng di mau Australia bareng ki sapa lek? Lah ngadiyo karo tukiren ki neng kono ki do dadi pembantu TKW neng kono kok kuwi apa anggap mundi sedulur TKW kok lenang. Neng kono dileh jenenge sapa? Ben ketok kaya orang luar negeri. Jenenge sapa? Repkli. Repti ki sapa? Rebu Kliwon lah. Gusti. Nang tanggoku kene sing men kaya luar negeri nang anak wedok dijenengke Meme sofa. Terus. Siapa? Meme sofa. Kok ora meme bangku sih saya. Iya. Karo ndedonga iki neng Pengkol, Nduk. Oh, nggih. Iki kelurahan Pengkol, iki Pak Lurah ya rawuh. Muga-muga Pengkol iki ndang dadi desa budaya nggih Pak Lurah nggih. Amin. Pak Lurah nggih menika ta? Pak Lurah Pak Agus menika. Nggih. Buyayine lomah lameh gabyak karo sapa wae.
Wah aku kena ketemu Pak Agus sok nganti isin. Lah isin ngapa Pak? Delik-delik wis do goleki aku. Weh, arep diparingi. Lah yo ndi? Anu mbah lo yo mau sok usul-usul aku kok arep delik-delik aku ngono. Apa to tak delik-delik. Kan sing weki ngono to karepe ya. Iya. Nggih, menika menapa engkang padha ngene. Tapi gunung men dikancani karo Dik Mega. Iya, Dik Mega iki. Bo suarane isih ora adukan. Nggih, tasih masuk suara kok ora isih. Ngene, Nduk. Ayo sepati Mas. Engko nek isra iso nyuwara ya gur. Isa ora. Eh, mbok aja kaya ngono. Lah iki ketembange ngono kuwi kok kanca-kancake. Mengin-mengini. Iki lho, kene Nduk ta. Kene Nduk, tengah kene Nduk. Ngaturaken wilujeng dalu Mbah Waloyo. Iya Nduk, ana bocah kaya potel. Saking cilike nganti arek kabur to. Aku biyen yo cilik sakmene iki lho Pakne. Eh, iki lho Mbah, Mbah. Ngono. Kun tulis aku naskah nek laron tahun wingi gitu, setahun kepungkur iki. Gitu. Oh, laron. Laron. Lah niku nek ngertos Mbah Walu ya mesti dicaplok. Lah kok. Loh tenan lah. Eleh. Eleh, ndak karo kowe rebutan laro siji wingi nganti menyonyo ndaseke ora ngerti ra. Lah ya dianggar cek ngono gek dislametke gan sentir gan silet ngedus ngono gek ngedus. Anggep ora kelingan aku kowe. Ayo kelingan. Akhire nunggu nang kono omah larone gek go cuthik ngono ya. Ayo selak. Aku pawacare bubar. Sing kelingan iki dak aku. Kowe petungul tok emplok gek kler uler jaran gilane. Dudu uler jaran sembrono. Men tak ploke apa coba? Lah apa? Rayap. Iya. Mulane kowe iki kaya goteng saiki. Apa? Goteng ku buase gedhe kaya manggo helm. Goteng. Nggih. Iki Mega urung lahir iki jaman kaya ngono ku ya nak ya. Kowe urung ngerti goteng to, Nduk? Dereng. Ya kaya iki lho. Ya kuwi, kuwi, ha kuwi. Iki goteng lanang gak iki goteng wedok. Ya sesuk sedhi longkas gak ngerti nek gur goteng kowe. Sabar. Nggih, nderek tetunggo kagem bapa. Tukijan. Nggih, bapa Tukijan, mugi-mugi rezekinipun lancar. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih, diparingi sehat selalu. Sehat. Amin. Nggih. Aku ku ya arep ndongake ngono lah nek sing maido. Mripun? Ha, ndongakake wong awake dhewe wis dengap-dengap. Ndongake dhewe ra jigos ndongake wong liya. Iya. Iki capek gunung Dik Megati Bawang. Mas. Kono drawang loro tak delok kongkrus. Ya, apa? Kongkrus zaman biyen perlombaan iki jenenge kongkrus. Ya. Kowe ora sah wedi karo mbokmu gedhe. Ben apa? Kowe arep sinden wis pinter kae karo sing urung iso ora bakal ngidak. Iki biyen sinden nomor 1 sak Gunung Kidul seksine Pak Muryanto. Oh nggih. Lomba ning Karang Rejek pesertane 10 ning sing 9 bisu. Sajake ngumpulke kok ngidak ya. Wah, lha nek kowe iki jan ora arep eneng benere kok. Mbok kudune iki mujike sing apik. Iya nek karo wanita iki kudu ngono iki lho, Mbak. Ora ana nek kowe tenan karo sia-sia nek karo wong wedok. Syukur-syukur ya nek nduwe rezeki dikekne sing wedok brak-bruk ngono kuwi. Lah, aku nek gua ngobrol kowe bola-bali kan ya. Nek ngopo? Lah anggere saka lunga bru, anggere saka lunga bru. Arek ra klambi gombal engko broke. Padha wae le bru to. Kowe kowe dagelane parjo kowe. Apa bojoku kae iki ana ning omah tak kon ngebruki sapi ora gelem. Gak tak bruki dhewe. Ayo Nduk.
saben bengi nyawa nyolot rasa dur-dur. Wah, tua ki nek kambil ngono malah kentrose gedhe kok. nek sampean gedhe. Lah aku kudu kambil ya ora nduwe kentros. Duwe jeng, ye. Aku wis ngerti kok. Aja ngomong. Ya aku ngerti lho, Lek. Aja diomongke wong-wong gak dijaluk. Wah, prandek punek. Yen memacet. Ngarep. Hamung karo jenun kuning. Nek kuwi arepa urung tahu bahwa caping gunung ming ping pira isik jos. Lah kowe wis tahu lho bahwa caping gunung iki kaya kaset undhek. Napa niku kok iso? Aku kaya pas watuk yo. Kembang enggak ya sembrono. Lah nganggur kaya ngono iki nggo korban lho bososo. Kaya wedhus kejepit menan mbok sampeyan. Kembang. Cempe. Iki tenan otomatis lho. Bojoku ki anggere ora nyekel duit ngono ning nyuwara mesti rada cemeng mbok iki. Oh, golek apa to? Nyilih duite Sabtu sapa sing duwe? Kok njilih pripun to, Mbak? Ning arek nyebrak ujung-ujunge. Suara aku tuh mati, Lek. Ora neng sing ngulungi gak normal wae rasane. Kelingan kancaku. Ngapa? Gunung. Lek walu ya. Ngopo? Lek walu ya, aja le. Nek mau kayak aku wae. Lah iki lha ora nubruk senane ya. Aku lek kesempatan nih, arek bocah barang ora dak isin. Lah ngopo to? Lah ya ngono nek omah. Eh. Aku ming nek. Lah, mak genduk. Napa, Mbak? Ya. Ngawur lho. Kena ager-ager mesti. Sebrono ora. Pacita Sarawi mengkis men marem sing ngene kono sing wis leren kok malah kowe ginjak-ginjek wis leren urung dibalekke oh kimpul kuwi menan ditanono kowe le aja ditantang to sing nantang sapa ditanono le lah gur kon niteni apa ya nek ketoke ya ndi bocahin ayo
bareng aku juga tak kendangi. Kayak ngenceng kayak lo ngenceng ke tali. Aku yang mengulek kok iki mau. Panas hutan. Arparian ra. Mas, engko nek wis bariki terus kowe nadian. Iya. Arep nilar kewajiban. Nek nggugu karepe dhewe. Dosa gedhe lho. Panas udan. Oh, dan panas. Leng-aleng-aleng. Ayo mulai lho, wis kebak kowe. Ya medur menunjukkan sate. Dek remek. Ayo. Caping gunung. Oh iya. Lorek mbak. Lorek. Ijin. Iki sing ngersake sing kagungan kersa lho. Ayo. Nggih, Pak Tuki janjenan ngersake tekek lorek. Ora kok. Ora ta. Tak rani. Sinten sing ngersake? Namung 150. Monggo. Lho, tak aja ditawa-tawake. Tekek iki nek lorek gede banget larang lho. Engko tombo apa ta, Lek? Weh, akeh-akeh dibakar to. Terus dadi awu kayak pior-pior kayak motong. Takon tenan. Oh, takon iki kena nggo tombo gudik kowe kelingan. Oh, kelingan dek sampean ben kok akeh banget kaya kok kebakar kene. Lah aku tak genah kae iki aku bernyiin to. Tekake tak tugel tel. Sing isor kowe tak bakar, gur mateng sing dhuwur nganti gosong. Tak wur-wurke di sini lah sing isor kowe tak pangan to sing mateng. Ora terus mari. Ayo. Oke. Menika namung parian mawon Pak Tukijan, nyuwun pangapunten Pak Kapolsek kalian Pak Lurah kalah sedaya ke mawon. Pokoke endi to Pak anu mau? Pak sapa? Pak Bowo karo Pak Marno mau saguh. Aja kuwatir engko tak sawer di. Heeh. Sapa ya apa? Wong aku lingguh jejerane ra ngendika apa-apa kok. Aku wis ngedit 15 ngono. Malah sapa yuta? 15 rupiah. Nunut nggih, Pak. Komen ditok. Ya ora apa-apa wong sing senenge. Ya. Nandur parina ngalon-alon. Atok ora nek lemahe kok. Men wong alun-alune tanduri, Pak. Oh iya. Nang Tegalan kok ngombe dawet. Nek pegawai negeri tua oleh pensiun, nek dagelan tua meng dadi tukang pijet. Nono kuwi ra aku dhewe. Waduh tekak. Mbok iya. Wah, pokoke tekak lorek meng gampang meng tekak lorek kowe kok. Wes, kuwi wak wis muni tekak lorek tekak terus. Wis tekak lorek aku. Kuwi lah kok sampean nganggo KCMT. Wah ya. KCMT. Benedum kok. Wah, Jang. Ini ya aja kaya jaran lho. Lah kok iso kaya jaran niku lah pripun? Jaran ke ora sopan kok. Nganggo kacamata, nganggo setut, nganggo sepatune ora katrokan. Oh, lah iya wong mbok jileh wingi kok. Wis. Ayo wingi iki lho. Yo ora kaya iki. Lah aku takone, lah kok sampean katok gegeden, katok jaran. Ngono berarti kaya katok aja. Lah men. Men sedengan. Iki nganggo blur kabeh malam ini. Iya iya. Wah. Lah nek sing ngendang nggonen nek men kaya engkes-engkes. BTW aku ya enggak apa lho, Mbah. Heeh. Ndi neh sing aku iki. Wo nek Pak Parti ora kliyane jauh Mas iki. Mboten wani nek jenengan kula nggih. Pak Muryanto kula nggih mboten wani ngundak kesiku. Eh Mbah. Mbah, napa? Sinden semen iki nek sing nganggo kacamata lho, Mbah. Blas. Nganggo nek kacamata jaran nandrungan lho, Junan. Eh, kacamata sing rono iki ne. Oh.
soalnya ki, nah nganggo ngono men koyo nek iki koyo bader. Koyo bader ya bader pi. Bader koyo putih kayak gak mripate ireng to lho. Kowe cetha ora kowe nak. Dijalan tak jisle nak. Wikir lu kuwi. 1 menit 10.000 ya, Bu. Beser beres. Niki sinten? Iki. Oh, nggih nggih. Mbok yo keturutan apa sing dadi karep. Kene nyileh aku genteng. Wah. Wah. Gurmen ketok. Kok sing genteng. Pengek lore ndase ireng. Oh iya. Oh iya. Endi ta iki? Cetok cangkem kok diobok-obok. Tekek lore ndase ireng arep wes tuwe. Isi iso ngareng. Saya iso gawe arek. Pak, Bu, Bu, Pak, Bu, Bu. Yo, ya, ya, ya. Win. Bengi iki lah cuko suku. Nanggap wayang budaya Jawa. Patuk ijen sing kagungan kersa. Muga waras halan panjang ayosmu. Yo nyenyumon angel sane Gusti. Sing do rawuh bengi iki. Muga tansah pinaringan selamat basuki. Lancar golek sandang pangan uga rejeki. Sing dadi manten muga muga momo manora kesuwen sing lanang tanggung jawab lan konsekuen kuwi ngono sing jenenge manten paling penak sing dadi temanten aja pitu bengi yang kin lampune wis paten. Teman ten kakung agak kele nutup korden lah teman ten putri siap-siap ono ngamu maling penak lah sing lagi ewu ameng cukup lunggu kaya pateh nunggu dawu orang ngerti wingi sing buri kisru tamune saya akeh kuatir urung mateng lampu sing rawuh ana Pak Lurah. Oh nggih mongko saiki sumbangan ora lumrah ngendi-endi wong ewu saya kathah ning Pak Gus Pak Lurah sing ora duwe wegah jenenge iki yo dadi lurah sana. Umum sanak arep sedina kunjungan 20 ke diayahi kabeh. Ha iya ning aku anu Pak Lurah nek jenengan gugu kalih kula nek dipunjung rak 100 niku mboten sah didahar. Lah kok jagong digowo. Lah kok digowo lho. Lah nek ora kunjungan kan sing aku muncul sapa. Monggo. Aku kuwi wis tau jagung karo kancaku limo ngono aku kancane do nggo tas aku yo mbopong kerdus ku limo. Ya ki disrahke. Lah sake sing ewoh-ewoh kuwi niki. Niki lak ming 50, 50. Tak kandhani to. Nek jenenge punjungan ki rak biasanya seminggu sebelum hari H. Niku mawon menika dipun caosi dahar ngono to. Wah, nah aku tak wutuh ke jamur yo men tak balekke aku. Men 50. Yang mengguyon. Ah, nggih. Iki diselani karo JOK. Apa? Apa we? Jok, jok. JOK. Terus kena yen nak selak wengi nak. Iki wis jam 12 keliwat. Najan. Natyan. Waton. Sarta. Nung paning banyak.
Jo kalis ing sambe kala samping gunung pun sendikane nggih wis dipinangkani karo Dik Mega. Wah iki wau caping gunung terus iki mau ya ana sing request anu Mbah apa iki mau wuyung dari ana sing diwol kidul gunung anu diwol kidul gunung gunung kidul diwol gunung kidul barang ana wuyung ya ana sing dipinangkani sing dhisik sing diwol gunung kidul sih nemen dipinangkani karo Mbak Anggi men duet karo ayo lek walu yek endi sing jenenge Anggi maju Rena yo yo maju yo maju do Anggi yo maju yo maju yo maju maju yo maju yo maju yo maju yo maju. Iya nduk Cahayu. Waduh. Pripun? Ora piye-piye aku. Angger weruh kok ngene iki rumahsaku jan ngrumasani lek ku lair biyen ki kemruputen. Lah ngopo kemruputen? Apa rumahsane nek upamane sampean ki lair saiki ngono terus arep disenengi karo anggen apa? Ya ora ke paling ora ya sebaya iki lagi biyen ki guru entuk susuran teng bejete lha. Ya ora apa-apa karang dia diterima-terima ke rezeki wow. Ki sing mari ki Gusti. Lah sampean ki nek ora kepengin nomé gampang kok. Lah ngopo? Raup kencur. Terus? Dan bawa luya sih bau kencur. Oh, jadi nek men
enam iki kelamat kencur. Ayo. Ayo tak pikir. Tak pikir. Lah kan dhewe tak pikir rek kowe wis lali. Ayo. Bolak balik ayo. Keplek alanati bro orang tuh rintang opo ratu kapur ngebabakan seni ojo maitu hake seng kondang hake seng pikir karo aku canggung nung gitu ngeling-ngeling panggungan nindumur katanya yuk sampe kakak senggondang adek caplek landewul ratu lintang opo ratu kapur ababakar seni ojo maitu hake seng kondang hake seng misur galange ono tutrae ono jatel ono rebana ono sebabnya ngantek kabeh. Lah pripun, Mbah?
ora dikon wis ngadek kabeh. Iki mung dikompake saka Germes. Wong udan to, Mbah? Ya kek kuku sing tupa ngono ya. Matur nuwun. Iya, matur nuwun. Sampun, Mbah Jange. Iki selak udan. Nggih. Iki ketika-ketika udan ngene. Nggih. Tur iki lakone dawa, Mbah. Nggih. Kok nek Petruk ora kelakon rabi malah cotro. Oh, silaka wis pokoke. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dang. Nggih, sampun parang kula nderekaken ugi nderek ndedonga Pak Tuki Jan sakula wangsa. Mugi tansah pinanggih kalih sing sami kala. Amin. Nggih, nderekaken. Nggih, niki wau ya Pak saking Pak Wasya Bolo Cikunir Bekasi nyuwun ricik-ricik Banyu Masan. Mengke kula pinangkani tak nggone kiprah. Nggih. Mboten apa-apa katur Bapak Ibu Bumina Mekar Laras pengkon ngipar Gunung Kidul semoga tetap langgeng buana. Matur sembah nuwun. Anjayeng bawono kok langgeng buana. Matur nuwun. Ayo terus kelakone, ayo Mas. Ya. Ya saurungin terus kelakon ya. Kirim Al-Fatihah kanggo para pundhen dalang dhisik. Iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Bisena Nugraha wae laruhi Ki Sutono Adisukito wae laruhi para pundhen dalang sak swantara Al-Fatihah. Kusing tupa kung kemelun. Ngenengan tiasa ngapake sangapek. Winangku sekong cacahan wong nanging sangat hangi kipi sang resikane ka putra wong nganjlok sangking wiat Man kawuso ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ndrawati nalika semanten Sang Rekana Mate Harya sing kuning awe sanjeng basa tuwa mating tandha mating panjlek dalan Oh,
tahan tengarane ngacurit kong makuru kongso tetekat ya putula berbanjring turangga istri rakata ingkang tojo layu sabe